KPR so suarane pun lirama samudra ro iki ya ayo labuh thank you.
maju. Maju. Ayo maju. Ah, ayo maju. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fil milah sholatan wa salaman taimaini bidawami mulkillah. Wonten kersa nemipun sagunging para pepundhen, para sepuh, pini sepuh, aji sepuh, para alim, para ulama, para kiai ingkang dahat pono ing pamawas lebdo ing pitutur, boten supaya para pengemban-pengembating projo miwas satring negari Mirunggon, bapak utawi ibu kepala desa seperangkatipun ingkang minangka pandam-pandoming sedaya para kaladasih ingkang dahat kinormatan. Alhamdulillah kula sekonco saking Yu Arista ingkang mijil saking tlatah Glempang Mandi Raja Banjarnegara Derek Mangayu Bagio hajatipun Bapak Andi Suratno talah Ibu Marsiti ingkang gadai hajat ingin menika tasyakuran wali matul hitan ingin menika nak Mas Erlan Fikri Andi Saputra. Mugi-mugi dados putra ingkang soleh miguna tumrat yang sepah dalah nusa lan bangsa. Ing wekdal semenika kula dipun sengguyung dening Dava Audio Pro. Mboten kudanen mboten wangenu teng ngisor tratek niki mboten kudanen. Nggih. Kula sakonco bektuk sekawan cacahe. Wah. Iki asli Banjar Negara kabeh. Luar biasa. Pokokane sekang ujung kene sing ora nganggo gelung disit kan menyat. Heeh. Bintang tamune artis dangdut. Wah. Niki monggo katulit jengker saking palenggahan wonten Dila. Nah, kene nduk. Ayo. Ngono santen ora nah kuning alon-alon aduh ikun badan perawan ini alon-alon ora oleh kenceng-kenceng ora pilek-pilek betelakoni gara-gara dilemahin lu kok jelas kie siji bocah ayu irung imbangir pokoknya bangkekan nawon kemit wah luar biasa niki SMP sudah manak pisan monggo katuri jengar saking palenggahan Devi KP beda beda bu anggar perawan gue beda anggar gue yang wis randu ya apa Bor? Apa Miki? Randa iya mau ngasih SMP kok ngelokin randa lah bukan mau kira sing butuh-butuh gak nyumbang mbak piring ke tapi luar biasa aduh pulung anak kan gini hajilannya ya Allah tapi sih kayak perawan kok nang bayang dok ayo ya Allah masih waras kok
Ya siji maning ya. Sing si prawan siji maning. Wah, kene asli nembe lulus wingi. Monggo nduk aturi jengkar saking Melandeni. Tak delang hoyang aneh. Cek, cek, cek. Ndelenge Kang Burila. Perlu diajari urung tayeng goyang ora apa-apun nduk iki lengger peneruse Mbok Ayu Siti anake Mbah Siti tapi wah ayune ya Allah ora kalah karo biyunge untuk gandil tok kaya anger nangis ya Allah sapa sing dadi mertuane siji maning nggih lengger kondange sekang Banjarnegara jelas jelas kabeh wong pada ngerti jelas pada pirsa dan kanak-kanak ya Siti ngene ya Siti jane nyong bosen tapi kepriwe maning wong bosen ayo nduk jengkar saking Panagahan Siti si milik iki beda wong babon karo utu blek otak blek otak mlaku ae kudu ati-ati lah ya beda SMA ya beda SMA iya sudah mana kake SMA ya iya mangga kepripun kira kula sang kanca saking Yu Arista dipun laras dipun pidhangetaken dipun pirsani Yu Arista kawiwitan yuk.